dina mung dideblok sumbangan. Sing wingi ora rampung. Wis ana supit meneh. Iya. Isabella. Lawan cinta. Sempurna. Aku nak delok iki jan. Aku sok mikir. Biyen mbok ning idam opo? Aku bayangke iki mbokne biyen mesti idam 2 tahun. Jan. Aku ora hidup sing jenenge dadi wong lanang iki pancen siji. Aku ora kuasa. Lu mau mancing ngene sedilit diurek-urek. Akhir go walasan suarane Arenti. Dadi wong lanang kuwi kudu sing watak satriya. Kudu tetep kudu tabar. Wong lanang. Dadi wong lanang kaya ngene. Aku ya heeh. Nanti rambutku gantung koneng blas. Oh wong lanang. Oh nandane wong lanang kuwi seneng mikir. Kerjane. Dase blodo. Ya kaya ngene iki jenengan duwe keluwingan. Mula aku dadi wong lanang iso gratis. Tak rewangi nyambut gawe keteorikel. Paribasan aku kene dianggep kruyul. Agar bali nyambut gawe saut dimi idine dijaluk. Bang Icoke pernah kon golek duit. Asal duit kok balik dimi idine dijaluk meneh. Iya. Isabella. Lambang kentir. Operator. Oh, milih setrume kene. Apa? Takon kok ndase cari iki. Bahan apa? Oh. Aku andi lu. Andi lunut. Loh, aku dune lu muter kok malah entek. Lu mau ora gelem nemplek. Ya kaya ngene iki wong sing sekolahane dhuwur nglumpi Pak Joko Mursito. Oh, Kuwi. Botakku itu keuntungan yang luar biasa. oh. Ora ada lu mesti rol ketoprak kok ning ngono sing ganteng kok. Wah, ya dipancak. Wis sak loro kok gelas. Nggih. Jire ndara niki kantenan. Wah, niki tukut ngregengaken acara penutupan BBTB Perayaan gelar potensi warisan budaya. ngeten iki. Nggih. Aku seneng kalau kowe sak. Nggih. Lagi iki aku duwe batur kok rumane kaya wong wis. Sik. Oh, kek yo pas lho. Pas Iki yo peninggalan BBTB ini. Warisan dunia tak benda iki ya. liyane malah wis dicek. Wah, Ya menak iki. nuli jendoro. Wonten Nuli jende. Gondo. Nggih, ajeng Bawa gurbe. ajeng kan. Mencas ora. Nah, nesu. Ada di rumah ki ada pasol Banten aja. Piye pamban? Apa tekaku ning kene ganggu anggermu sakloro digojekan. Wis ngono kuwi kok. Kowe sundek. Nggih. Lan sapa kowe? Kamu lali. Lho, Iki kecek. Kowe kecek. nggih. Kecek lari paingan. Paingan juragan pitik. Sing ini nganu kandhane ambruk niku yo stres niku lho. Heeh. Sik wingi kecek niku, kecek niki wingi
bar kandhane ambruk yo stres rada edan. Nggih, wah keluargane bingung lek mari gampang iki dijebleske Mbok ya. Pramatan kepek riku. Nggih, nek mboten ngoten sok teng pom bensin tan rika. Dadi bocah bagus kae. Nggih. Wis pancen kaya ngono kae. Terus kok pancen bocah kae kadek gayane linu kuwe. Oh, sing ketek nika. Kita nih. Mau padha ngambruk ora krasa apa. Lok tak. Mergo semaput. Ngrasake kandhane ambruk. Sae iki ndara sae. Iki sesuk sing kali iki aku ora butuh. Nggih. Wong loro. Wah, Lah iki wara saga. Saga. Iki dereke mriko napa kangge napa? Kandhane dulu. Nggih. Kangge mik jemput Dadi kangge. aku Kan dene iki trauma. Nggih. Dhisik wis tau mikir kerowak. Lah napa? Kempengen darane kecatrek. nang kono kae to. Kae malah tak olusi sancaga. Asu. Nggih, nggih. Aku nutuke kowe cah loro. Nggih. Kuwi sesuk sapa meneh? Kale guyu ngecil ning kok tak. Kok pada dulu kok cangkepe turah ngono. Ih, kotak-kotak aku. Oh, kowe kok tak kanjuk ada dulu kok tak buka. Iki cawek iki lho kacamata iki lho. Malah seneng. Wah, Tegese wong iku ora bisa. wah. Iki kados panjenengan iku. Niku rak sakjane sakniki wonten perusahaan sing membutuhkan. Wah, perusahaan Coca-Cola. Butuh. Gue apa? Gue buka tutup botol. Pinter banget kowe. Mula kok. Ah, nek tok sakrat. Etuk sakrat ramal lak dudukan. Serius, Waduh, serius. Nek iki sesuk aku butuhke loro meneh. Nggih, napa niku? Dadi nggo tumbal kandangku sing tak ambu. Kowe cak aku. Kula seksibu nek niku kula. Ya aja tumbal mawe dhewe niku kompak wong telu ning ndi wong telu. Sampeyan jaman rekoso ya sing ngancani sapa? Nah. Dhewe. Kan sampean gondrong nganti saiki entek rambute iki sapa sing ngancani? Nek kalau kuwi aku isih dadi pendekar. Wah, pendekar. Aku saiki yo harus dadi kungfu. Dadi napa? Kungfu. Kungfu niku napa? Aku sing tak cino karo. Kungfu. Oh iya bener jane ra iso kungfu, ra iso kungfu, ra iso kungfu. Aku ra iso tenan. Kungfu. Kungfu. Pancen Tegoane rada angel. Untuk rada doang kan ribet. Iki salah sampeyan. Yo kungfune ora segawat. Lambene sing cupet. Iki wis cendhek lambene ukurane kabeh niku padha. Iki biyen kan tak aku kelingan zamane cah isih cilik. Denen go posyandu. Oh, lah Kan karo jane domongi. Heeh. Niki mang karo Bu jenengan iki perkembangan tulang dan gigi niku kagem susu niki lho, susu perkembangan tulang dan gigi. Oh, gue boleh tuku wae gue bendino. Tulange ora berkembang sing berkembang gigine to. Kowe iki ora iso iki palsu ya. Iki iki palsu. Asli sing asli, Kowe iki palsu iki. sing asli luwe dongo. Iki bapak takut. Aku ngene kok. Kados pundi Ndara? Sono karo nganggo untuk sing rada Oh, kaya Pak Bagong terus gunanto ae. Hah? Bocah kok bagus sih kaya ngono. Bocah loro aku banget. Lah nggih, wong adewe iki kula kalih niki kalih wedok siji nika biasane sing sok seneng-seneng teng mriki-mriki. Kanu mbok menawi penjenengan sahabat susah. Susah. Aku gak kanca Eh, kula. Oh iya iya. Kene, Nduk. Kuwi Aku pancen rada sedih. nah nek enten ndek nek sedih niku nggih sing positif. Arep Pemikirane sing positif. Ampun juk dienggo sing werna-werna, biasane wong sedih juk aneh-aneh. cok tak Pelaku teng hal-hal negatif. Ampun. Seneng-seneng kalih kanca kula mawon. aku mencok tak nggo turu. Iki aku arep tak golek opo asih kok. Boten Apa? Oh, bila niki lho, niki kanca kula. Apa? Nah, siaran. Ya. Terus tok kempit dase kuwi. Aku
banyak. Ora iki lho. Iki agek galau kok to hibur nganggo salah-salah bedek nene iso. Oh, kamu baru galau. Duet tuh. Lagunya apa? Terserah kamu lah. Oh, terserah aku. Iya. Apa lagunya? Lagu apa? Aku mau aku. Lagu apa? Ah, sesuk yo wis ora. Oh, oh jalur itu cuma terus. Aku lah dua. Dua orang kok. Gayane biasane nyekeli telek itu terus. Mati pal bosok kowe. Aku mau pada telek dong. Iki lho. Biasane nyekeli telek lencung kowe sok-sokan. Nek kowe ku yo ditelek to, Ndak. Ane kowe ya ditelek. Teli. Dalane. Pun. Yo diduetke Jaja. Yes. Lagu ini Lagune Dayo teko. Ora. Ape lho? Gue pelajaran anyar nih. Yo kelasane ra ya wis entek. Ayo.
ora bagus ngono lho. Mbok, Terima kasih Mama. nganu mawon sesuk timbang sok kari ngono sirahe dicet mawon. Lah kowe iki mau wis tak kalungke. Wis tak taleni ning kene kok yo, masa ditinggal ki piye? Sapa sing anu mau Pak Joko? Pak Joko. Weh. Ndi maksudane? Kudu wong. Oh, gitu. Kuwi niki ket wau niku sambat. Sambar kepiye? Kalau jarene di sing kok urung ana wong wedok sing cocok ning atine. Lanjut dhek iki arep oleh wong wedok piye? Lah iki wong padha-padha lanang kula men umet e urung iki. Oh, jebul kowe iki tak rasa-rasa kok malah ngino anakku to. Mboten Mas, mboten ngene nek kula jujur wong negare. Kok nek pancen nganu atau kedus-kedus wedok napa-napa. Wah, iki anakku sing paling bagus kok ya arep dikeki wedhus ki piye? Apa main ana Mbak Romo nonton pit wedok e diswit-swit ngoten niku. Apa lho? Nek tunggale sing nganggo korban sesuk ana. Iya wangun yo. Pas kaya ngene. Dhuwure karo aku. Yo karo kok karepe ngono piye? Hah? Arep kok karepe ngono piye? Ya kok jodone sih. Mulane jenengan iki wis gawe biawara nek Sayembara. sayembara sapa sing arep gawe. Aku ki wis tekan tangga-tangga kono. Wis nang seberang kono. Karepku ki ya sapa ngerti ana sing seneng karo Lah anak. nggih sapa ngerti nek nganu wong kanyen kok bocah bagus iki kok ngene kok ya aku kula niku gumun bocah bagus iki kok ngene ora ana sing gelem iki gek kepiye. Bagus ya nganti kliwat kok ngene iki. Ana saking kliwate nganti ajur. Lah wong rumah saku kowe iki sok aneh-aneh kok, Le. Piye to? Anak-anak pipun. Lah wong le ora aneh piye? Wis kepethuk wong wedok. Jlingker. Niki. Heeh, mandang tekan gurine ngrasani. Nah, rasane pipun. Sing nyambut gawe teko bensin iku to. Oh, Allah. Aku iki bathuk. Tahu sing kok bensin nggih. Kepiye kabare karo juragane pitik aku yo ngono. Nggih, sing pegawai bensin niku. Sing jarene nek motore kancane sapa-sapa tek bensin gondoro niku. Pokoke iki lah wong aku ki saka gunung kono. Lah kok lek kon ngisi bensin yo ning kono ya aneh to. Aneh wong saka lor kali bawang kok lek kok ngisi ning pengasih iki lak ya wis Nek anti bocah iki ana kuwe yo. oh. Lah nek mandang macet kae yo piye? Stres niku mulane. Jan ngene ngarani jon gawe tempolan lho niku. Mama, Kula nuwun. Kula nuwun. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Monggo nih. Lah kok ana bocah ayu-ayu. Balik. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Nuwun napa? Kula nuwun. Monggo. Alah kene kok ana bocah ayu-ayu. Saking pundi niki? Kula saking dene. Angge cocok nek saking dene. Wong lakane yo. Kula saking neli alah kowe wis ora sakit cerita yuk. Kula saking dusun sebelah. Dusun sebelah ki sebelah endi? Separuh saking dusun dadapan. Oh, alah bocah sekolah. Napa leres iki dalemipun pangeran sing ngendikane bagus lencen kuning. Pinter nyanyi. Bagus lencer kuning. Ana balik aku mikir nek iki. Yo nek seneng sampean pangeran. Pangeran nggih sing jarene Iki yo tenan pangeran mau duwe. apa kelenggon po ya? Oh, apa ya? Ning jarine ning kini. Ora jenenge sapa kok lencer dhuwur kuwi aku sing bingung. Jenenge ki Ndek onde-onde. Onde-onde. Lumuten yu. Onde-onde lumuten. Ande-ande lumut. Lah nek mboten sampe iki ya salah alamat nek goleki sing bagus lencer kuning ande-ande lumut ning kene ya kleru. Niki yo tenan ande lumut kan lumute pun blondro. Kayak bagus niku nggih mboten, dhuwur nggih mboten, lancar nggih mboten. Jare simbokku yo kuning bagus kok. Untune Jarene golek bojo ngono lho. Wah nek golek
bojone ku bener jan kula gawe sayembara. Sapa kira ana sing gelem karo anake. Nggih. Nek ku anake kula. Ande-ande lumut. Nek golek bojo bener nek jenengan golek pangeran teng mriki antene pangeran kodhok. Kodhok kleru. Aku anake lumut bener. Nek ande-ande lumut bener mriki. Bener kan mriki. Ora kleru to, kene gone. Bener yuk. Yuk sampean iku aja to. Unggah-unggah ngono apa nih? Nggih. Kula kleting abang. Kula kleting biru. Kula putih. Wah. Wah. Pink. Oh, sembah. Jambon, kleting jambon. Aku ki ora karang wong tuwa ki ora ngerti nek pink ki apa. Jambon ngono. Niki kula sik tuwa dhewe sik mbarep. Kaya adik-adik kula niki ajeng unggah-unggahan di ande lumut. Ayo mbak menawa pejaku. Pejaku lho mbak. Oh aku ki kuwatire ya nduk. Kok nek sampeyan ki wis do weruh karo ande-ande lumut kok gek do gelo. Mboten mawon niat kula ki ado-ado saking dusun dadapan wis mantep tenan. Sampun. Mulai tekan kene direwangi nyabrang kali banjir lho, Mbok. Nek ora do kebanjiran. Boten. Tenan ora kebanjiran. Boten kebanjiran. Lah kok iso tekan kene iso do garing kaya ngono ora mlebus. Kok peri. Dipepe dhisik. Oh, ana garing to. Oh, ya iki anu, aku ora iso matur. Ya aku sing iso putusi ning anakku. Sing iso mentokake sapa kok sing arep dadi bojone. Oh, nggih, mboten apa-apa. Iki arep sapa dhisik? Lah kula sik barep sing nomor 1. Oh, urut saka sing tuwa. Saka sing tuwa. Ya, wis sapa jenenge? Kula kleting abang, Mbok, kleting abang. Mengko tak takoke dhisik karo anakku ya. Iki ditakoke to, Mbak. Aku sing lak ingine, Mbak. Mbok sing sabar. Aku nek duwe mantu ngene iki nek mumet aku ora sabaran. Mengko iku nak gawean cacek, masak yo iso. Ya wis mengko tak takoke ya. Kek takoke to, Mbak. Mengko dhisik. Sabar. Putraku lah nek karan anakku ki yo durung gelem. Cak nyambut gawe ya iso. Ya mengko tak takonane, apa alasane kok ngene kok ditolak ngono lho, Mbak. Ya wis, aku sing nyaluk ngapura kaya bagus-bagus. Wis, saiki tak ganti adikmu ya. Ora apa-apa ora dadi bojone ora pakean. Piye apa yo? Sabar, jajal. Wes saiki sapa? Aku, Mbak. Sapa jenengmu? Biru. Kan aku kecil. Delak. Sik, ora kowe sik donemu gede kok wis Aku mau gede iki yo mak tratap e. Sik, ning OTS sok weru wisan. Opo? Yang ngono Oh, mulane nyabrak ra kelelep. Bal sangu kelampuk. jeneng Mas. Keleteng biru ya. Ditunggu ini ya, Mbak.
Kendang Mbak, Mbak Santi mana kok dhisik. Putraku Kuwi mau sing langsulan ra krungu to. Nadyan kepisah jatin asli lho Mbak. Yo. Lah nek kuwi aku ora wani. Wani pora nek iki. Wani pora ya sale iki muni imitasi kuwi. Wani ra. apa podan. Wis aku sing gede pangapuraku ya, Nduk. Halah Mbak, aku ya ora sudi irunge megar kok ya. Malah bodoh. Wis sing bocah loro dadi kepengin meneh pora. Gelem ora tau. Aku yo anas-anasen aku. Ora ngomong. Ora wis. Nggih, Mbak. Piye muni kepiye? Muni kepiye kowe mau? Aras-arasen piye? Bocah ndelulit kaya ngono. Ora mulai ya. Wes to. Meki ora wangsane Aduh, aku wis kepengin metu. metu. Dipet sih. Metu kok dibekep. Mbak. Piye? Kula klenting putih. Putih. Heeh. Oh, dadi iki mau padha karo klambine jenenge ngono. Nggih, sesuai karo klambine. Wis putih, Mbak. Putih. Mengko tak takoke. Oh iya, gak wis, Mbak. Sida apa ora? Ah, ya jajal sikik ben Ora ora. kok. Nek misalnya ora sida ora apa-apa. Putraku sing Piye to, Mbak? Senengane lho dadak kok ya panggase ditolak. ya kowe sing sabar. Ya iki durung jodone. Aku ya wegah jane mono, muang-muro. Kuwi mengkone upama dadi bojoku kemelotak, Mbok. Padha wae. Balung gitu balung wis cajur. Aku ya wegah. Lah bonek ngono lho. Nek pancen ora gelem ki ora gelem ora kosok senengane ngono-ngono kuwi. Karo bocah wedok kira pareng ngono kuwi. Elek sing gedhe pangapura. Ora aku sengit aku. Ya ora apa-apa. Nek sengit ki iso bulet lho. Wegah aku muak wisan. Mah, Ya wis sing gedhe pangapura. arep bali. Bali wae aku. Wis, dak. Wis tak lagi. Tekan ada jajal, mau jajal. Ana jajal. Demes iki nek dhewe. Rodo nek pancen aku ditompo karo anakku sing gemati karo maratuwa. Aku iki kurang Mbok, mbok tak kandhani.
kembang iki apik. Arep kabeh. Coba saiki ngene wae. Aku tak larang le tembang, saiki tangono dhewe. Iki kan, Pak. Simbok ande luwut. Dadah. Nek karepmu malah tak kon nembung dhewe karo ande lumut. Nagane ngono ki mau. Ngene lho. Sayangku. Ayo bocah sayang. Asiante ande luwut jajal suara. Ambil suara. Tes. Bebekku. Bebek gas. Piye to? Kuwi lho padha ngono mbokne iki lho suarane. Piye to mbok suaraku mau? Bebekku. Bebekku. Siang apik lho. Nyanyine wis apik, gerakane apik. Mula obek terus. Ngerti pergane. Nek meneng jijik ndretek ngene iki. Ketok rezeki. Dijawab. Dijawab. Aku karo wis uyi kok ngono ku wis ora penak lho. Uyi. Bocah kok uyi piye? Lewat mau Lho iki kisahke terus maneh. Tak boleh kemot. tak langsulan ya, Bos. Ya. Aduh, simbok. Kowe bocah papat mau tak takoni lek tekan kene lek iso nyebrang nganggo apa? Lampung, Mbok. Nyatane anakku ngerti kok. Kowe mrene menggo disebrange karo Yuyu Kakang to? Nggih. Bapak Jan diseberangi Lho, Yuyu Kakang, anakku Mbok. mau wis cerita ngene. Lek ora gelem karo kowe bocah papat kuwi, ya mergo tumindakmu kuwi. Ane mau Yuyu Kakang ming sithik aku lembung sithik. Aku nang mburi dhewe kok ora kenal lho Mbok aku. Kenal kabeh. Senajan to wong sithik kuwi ya anakku wis ora gelem ngono kok. Wis Pokoke pokoke sing kowe gede mangan lho kowe aku ora namake ping pindho. Iki mumpung diskon lho, aku mumpung diskon. Nah gelem ora apa-apa. Ngarupa kok ngarepot ya aku ora apa-apa. Jenenge ger. Ger. Uyu. Iki bar kleting-kleting kok ketekan ting-ting gembuk kok. Yang nira. Karena para prajurit. Iki sing sok nang alun-alun atas kan. Selai ijo, Mas, selai ijo. ora. Kak iki sok Kak. Wah, Kok ya le takon ki sing awak. Aku kaya ngono wujute. kaget. Cek gak nafkah kok lali. Hah? Nafkah? Naskah. Nafkah. Ora
kok men to. Ngene men jenenge. Kudu yo. Iki to, Sapa? iki adine Mbak Kabel. Hei, Pak Kabel tau gak kuat tapi ngene lho Mbak. Bocah kok le. Napa laras menika dalemipun Bu Mas, Angga? Mas gabrese bilang sih, Mas. Gabrese iki. Iki brengos. Hah? Brengos. Oh, kaya kucing nek. Iki tak kira ora tempelan jebul udu e. Oh, situ. Oh tak kira apa nganu ya kaya tutuk-tutuk lho kuwi. Nggih. Tulung men jejake. Yo iki wong wedok sing Tapi ora ana. iki kaya nek penyanyi artis Isdah iya ngono kae. Masa tipis-tipis. Iki Isdah Modar. Sini. Mbak. Nyun ampun. Panjenengan menika tiyang sepuh ning tesih ayu ning kok kagungan ingon-ingon kados mekaten. Bola iki sing nguripi aku kok. Oh. Ora aku malah sing nguripi kono-kono sing nguripi aku. Oh. Dadi ya tak eman-eman. Kok kados babi ngepet. Boten iki babi ngepet benjan ajeng ngumbat dulu sampeyan. Wingi kok derek ketoprak iki kok tah nyawa nggih, Mbak. Angge kandhani kok wong kula iki ya mau iki ya rada piye ngono kok. Heeh, ane wis sepuh. Kersane Apa rene? Kula menika derek nepangaken. nggih. Kula menika ajeng nepangaken kalian panjenengan. Nggih. Nggih. Kula menika klebeng kuning. Kletheng kuning. Nggih. Sik kurang dramatik iki. Begitu ngene. Kula menika kletheng kuning. Jreng ngono. Ben semaput kabeh. Yo. Bos agak sasmita. Bablas reok klono Sewandana. Kula niki kletheng kuning. Kula menika klebeng kuning. Oh, Gok loro. Kletheng kuning. lebune apa ala-ala os. Tresno mati wong kok dadi. Mangsa kok Wah, pasang sampeyan iku sing jeneng untu kuning. Kletheng kuning. Untu kuning. Ora kok bari kita kok kupingku rada selera to, Le. Delok kowe. Arep apa? Ana dhuwur-dhuwur ketok lato-latone. Boten menika dandang. Bocah wedok kok kaya ngono ora pareng. Oh nggih kula Terus lali. kletheng kuning kersane ajeng Ajeng pripun? napa? Ajeng nek sambatan iki pun boten enten wingi tangga kula niku bar ngeduke piyak ning pun rampung. Upamane njaluk ya kari sego wadang mau. Sing kula omah wingi ngeduk sumur nggih pun rampung dadi boten enten nganu gawean. Ngeduk jogangan nggih keras. Sakniki pun nonton sing jenenge sampah pun boten enten. Nggih mendem jenengan. Ana wong wedok ayu nek kaya Wis ayu wis ora kesel. Jan ayu nek kiplak-kiplak ngono kok nganti ke sapi teng. Barani ri. suarane beda iki mau. Wes iki Iki jenenge suarane truk. Rotrok. Ya kental. wis arep menapa iki? Nganu Mbak. Jenengan kan kok kantong Wis kan wadah wedang. panjenengan menika Nggih. kagungan putra jaler. Menawi dipun keparengaken badhe kula unggah. Ya Allah, ketoke bolonganku sepono kok ya kotor. Tunggah-unggahi. Bocah papat sing rene mau. Kletheng abang, kletheng biru mau. Ayu-ayu bodinya wah. Lah kok kowe kaya tutup kencing ngono kok tunggah-unggahi anakku. Tresno menika jalaran saking kulino. Tresno ku ora ana watese derajat pangkat bondolan darah tubuh. Nek tresno ku saka tuluse ati. Winas kabeh cek kae. Aku jarak jawab dowo bagus. Ora sida. Oh, nggih. Nggih, kula badhe nganggahi. Jadi kowe iki kok jenengmu ya kletheng. Nggih. Sing rene mau jenenge ya kletheng. Oh, Nek sedulurmu piye? mbok bilang nggih. Apa rumangsane beda? Nggih, karang citakane padha ning medale benten. Kok tak andane kuwi piye? Anak sing papatnya nak ayu-ayu. Kuwi lahir. Apa? Iki dia dikira korok karo mbok. Nggih, nek cara pitike kula ndok lungokan.
Ya rasa nesu. Kula mboten nesu apa kulino kok. Iki bocahke kok ya sing sabar. Seneng gampang nangis. Tulung tutur. Nek durma piye tantangan wae. Yo. Gelut. Ya dikano mawon ora rasane beda-beda. Uga Wong ge arep wujude kaya Islam ngono iku ora. Ya iki ngene. Mau bocah papat dadak tak takokke karo anakku. Saiki tak takokke dhisik. kok ajeng ditakokke iki lho berjam pinten. Ning ngene takokke apa ya? Kok beda? Ya apa kene? Tak arekke dhisik. Oh. Lah aku kok biasane ning kene ya basamu aja digawa ndono rondene ngono. Ya, Lah iki ora takok gini. iki. Ya biar takon ku berjam piro le. Gek Ya, aku beda. keteletok ten nginggil. Ya pantes. Yes. Wis kok aku tak bareng karo anakku ya. Sabar iki. Wah, iki selak kesel matane selak mudhun semar. Aku hidup mati. Lah kowe mau ki ning jero ki wis mbok aku ki kurut-kurut. Ngopo kurut? Ora ono apa-apa. Aku sebelah anakku tom-tom. Lah kok sing jenenge wong dipasangi dem. Lah dikai lense. Dikai lense. Ya dipasang. Yo dipasangi dan dipasangi merem dilem sak matane. Ya mung moga-moga kowe aja sok ya Le karo bapakmu. Putraku. Oh, iki jatahku. Aja seneng njupuk jatahe wong liya. Mbok menapa kok dibuiro Pak Joko? Malah dicolok iso. Eh, Putraku iki lelakon apa? Aku tak takonmu. Piye? Piye to iki? Iki lho, iki mung karo sing ayu-ayu ra kabeh wong kita. Iki sing keterangane karo sing itu. Ya nek aku ki golekane sing kaya gendruwo-gendruwo ngono. Iki janane wis bener kok. Nek kaya sing kleting-kleting mau kan Memperbaiki keturunan. janane pancen sesuk golek keturunan terwelu kok. ampun nyepelekke nggih, Mas. Diajeng wewe. Diajeng wewe. Kang Mas Andane nuwun. Heeh, wineh panjenengan sampun tumama wonten ing pategalan kula. Ini petukan. Kok siap-siap aku jijik aksa. Saniki saged nggih bluetooth. Coba-coba. Ini mbok, ben iki mbuktekke tresnane. Jajal andane pun kon gandrung. Kon gandrung. Kowe mau wis muni. Muni seneng. Kok saya iki ora ngene. Ana bojo. Waton prak-prak. Jajal digandrung. Sing Ayo pun digandrung. Mun. Gandrung. Ayo ada di rumah. Mot, mot. Gandrungan mot. Memanehmu. Titik. Mbak ya, Masih Dik. nyaket mriki to Kang Mas. Masih Dik ini Mas Dik. Wong ala saya cici. Lah ngomong ala ya wis kok jaluk kok.
Gandrung sing apik Lut. Gandrung sing apik. Ya kowe kok wangune ketoprak sing gandrung sing anak. Bu, bapak ibu, ibu sing sawet bobot. Eling nyebut bayi, anak ini kembung iki. iya nih kami. Nek reso gandrung nembang puisi biasa. Puisi. Oh. Isabel. Oh, Isabel. Dirayu kaya Isabella wis rampung iki lho. cinta. Oh. Oh, thank you ning. Hello. Oh, thank yellow brown. Baru kali ini aku dipertemukan oleh Tuhan dengan satu makhluk aneh. Tak tompo kanthi ati sing tabah. Mbok menawa iki pancen wis dadi pesti jodohku. Ana tetembungan tibaning jodoh ketemu ning pesti kok. Kowe sepet Terharu, jadi terharu. Saking bahagiane. ora jutek taun bulan kuning lah. Iki tekan kapan? Cinta. Oh, cinta. Walaupun aku ini kok batang. Ya jangan nyepelek. Tetep cinta pada wong ini es tresno, belek lencung rasa kota. Wong ini es tresno. Sajan to prongos ning iso dadi payung nalika udane teko. Dadi payung nalika udane teko. Kuwi kabeh iki sekon tresno. Wong kuwi kandung tresno. Senajan to kowe banyu polah. Aku mau apa ora. Nanging tetep rasa peceran. Nuwun ya, Kang. Ya mau karo sliramu aku iso andem terus napa ya. Oh. Penting gelo. Kakak ada lumutan. Yes. Piye? Ora apa-apa nyet tekan suka kok loro. Sampo jate. Senajan kowe mlebu ning pucuking gunung. Anakku dak. Kowe nyemplung sumur tak lengke wae. Modal kok ben. Kok lanang kok tegel kaya ngono. Tapi wong lanang iki bayar aja kaya ngono. Dadi wong lanang sing iso melindungi, mengayomi. Iki anteng iki kanane ditampa. Masa iki senenge si ande-ande lumut karo becicing siji iki. Sajake wis bucin. Aja kecicik. Ora janjan iki iso apa to kok nganti iso Ora. Iki ra iki asline iki meng bom. lho sing ketek kuning. Penting